Pripun den? Kakang Semar, wonten dawuh. Aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep. Keparangipun. Monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa. Upama Pandhawa kuwi dipateni, yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa. Lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa. Ora aku sik aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lakon kaya ngene piye to Semar? Lakon iku adile ming kudu dilakoni. Monggo sing ngariske lakon ning jagat ki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa ki janjane perkarane apa? Monggo kowe ora ngerti lakon iki, ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu Karang Kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mingkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan lho. Nek kula ken takon karo Manik Maya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima, nek pancen niki kabeh digawe dening para dewa, ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo Manik Maya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi to, Lho? Semar nang ndi? Basa, anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijangka patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nrenggalangi kridane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngudratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik loro gedhe tekaning pati ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Mati maju gong. Arep nggo pancatan dasku ta. Lah arep munggah ning kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Gini to. Saya ora masalah. Aku engko terus arep mancat sapa ya. Lah tenan aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedak Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora?
Wis guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwatir. Menang ya Yam aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae Yam. Ora iso munggah ta Yam. Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki senes sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinahi wik. Sape ale umbul gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora wis, ora usah. Cerewet wis, kene rada dinglo. Nggih. Ujan. Wah. Kok jero banget ta Yam? Dalem beli. 3 meter setengah. Dalen. Pun gabon. Ya, Tru, tak susah, Tru. Lo lari ngapa kowe? Kurang ajar ora. Ratu tinggo dolan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek. Antasena. Padhe Baladewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku rene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakang Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakang Semar, saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ono wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan gak dadi tangis-tangisan. Lho, sirmu arep apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa arep jotosi piye? Mergo sampean dadi jalaran ilange Kakang Semar lan para kawan liyane. Nek sampean ora gelem ngaku, tak anggap sampean kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Batranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Ngaku ora. Hei, aja edan ora iso. Piye? Ayo nasibmu Gong. Tru ora ono to, Tru ganggu, Tru. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane ngono. Tru. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah, ganduan iki. Wis. Yo ditangkap. Hop. Ah.
Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur iki. Nek kabotan wong kok ndak malah medun aku. Yo. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak ora iso mbelani bapak, kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sih ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan nek. Sarungku kathokku keri ning papringan ya, Tru. Delok ndak aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketoke. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye. Engko nek ngono tak sili sarung ora usah trepet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya. Kepapak poranggul munggu ngayuda kepapak bawatnya bentar bentar kepapaknya munggu ngalogo diani sopas ya, Tru. Bathara Guru nggawa Wadyabala dewa telu cacahe, Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Kakang Nismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jengandika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjeke karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendak-pendak Kurawa rembugan, pendak-pendak Kurawa arep mateni Pandhawa, Semar mesti kesempyok ing aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu arti jangka patine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah menang damel lampanipun para titah tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar kosek kok kowe iso omong kaya ngono aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa salahku apa. Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar.
mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Wis mingerke blate kok piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Iso katriwandan. Cekelen sikik tak leren leh kumayang. Daripada kenapa kono wis sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak Malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajar. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kler kok aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nah aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samanggih langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Wela dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa kowe? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to, estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki no gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela, nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring mbelane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tantrimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nek aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye?
Ora entuk njabut nyawa lho. Aku kalah nek kowe njabut nyawa. Aku ora iso njabut apa-apa. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep njabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Ayam amok wae. Pancen niat kowe. Digatekke kok. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Ngomong apa ta? Baigon. Wah, wis tak gaweke wadah idu. Krunguku paidon. Ya ampun, kok. Aku kudu piye menghadapi dirimu. Obat. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cedhak kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awang muni Baigon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni Baigon ku muni oke. Aku digoleke dus. Kon nggo widu anggepe aku mau masuk angin wae piye. Maaf, Tro, maaf.
jelas kok ya. Kanggo nyemprot kewan-kewan iki ora mlebu ning jare wong. Bola-bali wis celka-celki kok. Petro, dalem Bu Kulun menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho Bu Kulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, wis sampeyan nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-ceritake lho, Tru. Ora. Isen aku. Aku iki ale wis suda rungane. Ha iya. Ora nek ngomong njaluk ki seru, astro mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho. Ha iya wis ngerti. Paitun. Baikun. Ha bener ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan karo dus. Ya ana hubungane lho nek bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus maksudku ngono. Ya ora. Senake bunga iki. Dan senake kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulun njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh Pukulun. Apa iki kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake karo Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat. Monggo Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teko kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar. Mergonggon kita kuwatir kelawan Semar sebab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing mapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kulun Bathara Wenang. Kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana lho, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi-mburine Bathara Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Pulun Bathara Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klitian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune buta? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing kayiwangan Suralaya. Semar ing kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar mersa sabar mersa ikhlas rasakno yen dadi kurang ngajari karo anak-anake Semar.
ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadangmu tuwa isma ya nggone urip ning alam kadang. dalu aras abyor sorot lintang kangku madhap tete sonya matya ratri lumrang kandaning puspita karenggiwan udyan hiro sang dwija maram brengeng berswaraning madu pranta manungsung sarining kembang om om Nunu Gareng suarane ra ngono kuwi
Semar suarane alus. Ora tambah-tambahi kong ora. Ajari. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ora sadar ye. Wis malih Semar. Apa iya? Mbawake digrayangi. Kowe gedhe banget to kopek. Urut ya. Aduh. Nolo Gareng. Kepiye iki? Mundi dawuh mangyanipun Iwang Pikulun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pikulun padha menang. Kapure semados nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu Wita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarana. Ana apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari. Diajari nyopir. Aku ajarana supaya kaya bapakmu. Diomongi nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe jawabanake. Ora masuk. Kene ora nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Aja apa? Ayo, tiroke. Tiro. Ana layang Saka sapa? Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggalihaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu. Menapa Yayi Janaka mboten nanjihaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrimini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Werkudara apa ya ora nanjihake? Ora jeneng aku rupu-rupu gedhat. Nanging aku ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep, tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel nanjake lawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen. Sakmangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dhateng kadang kula salah setunggal kepareng tinju dhateng Karangga Dempel. Nanjaken dhateng Kyai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu miatlangening kalanggiwan aklar pandan moncar tinan ler kekonang surem sala tetan padang kasor lan bajaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos samimbal wacana paripurna kedadak swaning Kilar Semar Badranaya dumrajak tanpa harapan nganti sangga para putra Semare koten prayekna sumuliris
den prayitna semuri resiko balik titiyane kandayane trisanya purnama sasi Koko Prabu nembe dados raosen teka menika Kakang Semar sampun sowan Kakang Nayantaka padha arja sapraptanira bleget duwek sadulita lit-lit inggih sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk diweji iya Kakang Semar ora liwat pangestuku tampan ana nggih kula pundi nggo jimat Kakang Semar padha raja sapraptamu sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake masuk angin ku piye mboten lah kok swaramu kaya aradat sabene pancen kados ngaten sinuwun Kakang Semar Padhararja sinuwun anu sapa anu Ndara Janaka wilujeng Dipol Padhararja sapraptamu Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Praja Ngamarta yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu Kakang Semar samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbi panjaluk mopo Kakang Semar nuwun sewu kula niku suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang apa Kyai Semar anggen kula bangun desa mergi kula kepengin bangun desa Karangkadempel mboten kok bangun wangunan sing apik mboten nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel ning jebul syarat sranane kok angel kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji syarat sranane apa Kakang Semar maragake matur marang panjenenganing ingsun sasmitaning jawata ingkang kula tampa syarat srananipun boten sanes Karangkadempel kudu ditumbali ngangge gedhi Ndara Werkudara Den semane panjenengan ora kena dikandhani kok aku ora iso mara kowe to Pak ora sok wani matur kaya ngono engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono ane ngayal ya reng apa atonya ndasmu ora kompak babar blas wah aku ya krungu dhewe kaya wah jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi mir omong sisan piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora pripun Den ikhlas napa mboten sampeyan dadi srana kesembadan gegayuhan kula mbangun desa Dipol ing mestine aku ngajeni karo kowe ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan merga nggonmu wis momong marang para Pandhawa nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa ora tresna karo Werkudara wah mung perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara piye Bakong mengkari gelem apa ora ngono mengkari gelem apa ora nek ora gelem tak rudha paripeksa nek ora gelem tak rudha paripeksa wah Dipol
wis tegese ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kowe dosa lho kok kaya ngono kuwi. Tak mundasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku kok iki ndadak mesti ngendondone. Ning nganti kaengku sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerai apa? Jerai isin. Wah, payah jerai kapok. Heeh. Men ora mbeda karo uripe bapak ning alam padang rek. Ampun disiksa Ndara. Kula ampun ditendangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone ming kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Sik iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampean. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Oh, salah. Gunane apa? Kedapuk titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk kantakon ngopo Dora nesu. Ora nyambut gawe ngapa mentuk kantakon. Lah edan, ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu tok undheke edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe lah ta. Lah kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar niku. Lho, gelut nggih. Lha perkarane napa ora ngerti bapakne adipateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng ngrancang bangun desa. Sinuwun Prabu Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar musuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petruk? Ndara Galukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak pejak karo bapak niku kok sajake kaya atine niku ora trima. Semar iki ora gugat ning kayangan to. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjiki teng kayangan. Kula ale gareng kali Bagong melu mriko. Kula ale gareng karo Bagong ngamuk teng mriko dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar. Sapa? Nika wau. Terus Bathara Wenang wis Bagong Petruk Gareng mangsa para nggonmu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae ngrasake dadi Semar. Wah ngono, anu iya, anu nggih. Kowe lah dalah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa?
Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung loro dila mari, loro dila mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun tak sampean pitados kali kula ning ra tawat-tawati ndak geger kanane, Bagong. Yo. Kaya Joidan Antasena, sedalan-dalan aku waja tosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngruduke bak kakene Semar nendi, tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora apa sapa. Antasena Joidan, aku ki wong wae sapa apa. Wah, gugu karepe dhewe. Strayoli binatang wah. Wah, edan. Antasena kaya wong kranjingan. Ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar. Semar. Kuli. Kula kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya kena melat tekan Negara Ngamarta tapel wates Negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku mboti karo kowe. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditonton apa ora kowe? Mati. Baladewa. Wah, ngopo kowe melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manut maring jajaran iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditemu karo aku lah kok dadi kowe tekan Negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinembane aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Bengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo kake. Dadene tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone?
Dewa. Iya wonten dawuh ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho kula ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Iya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumeli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sesmaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus. Sayekti kita bakal mbabar sejatining wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten ngalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe nggendak sikara. Kuwi badhe mboten jangka dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput Guru. Inggih ukulun kula sampun ngrumaosi lepat kanthi kaya mengkono jangkungen sedyaning Sesmaya ya kadang kita jangkungen sedyaning Semar Badranaya nggone bakal mbangun desa muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Nggih kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya pukulun. Walah dalah kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Dipol kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur tak ajar kowe. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wah, Semar tenan iki ambune jengkol. Edan wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa nyemplung neraka kowe. Wani ngajar dewa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe mboten. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malamake Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang ning kene kae. Kakene Semar Jayar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane ngluputke wong gerang, ngluputke wong tuwa saiki salangan. Iya, Dik, aku salah. Dade. Saware dalah. Aku nyuwun ngapura. Napa Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngerangket kakekne Semar. Turun dalan tak antemi tak tabuki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura Pak, ora ngerti kok. Kuwi anakmu ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa. Anake wong butuh apa anane?
Pakdene diajar aku ki ratu turut dalan dijongkong-jongkongke. Yen ngapura. Yen ngapura, Pak. Wonge trima ora. Sapa? Sing Jatosi. Trima ora trima gajulane. Iki sing girang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula Kyai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karang Kadempel. Kula dalah. Yen ngono kuwi apik kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih, awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karang Kadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karang Kadempel. Werkudara kanan Resi Anaka Prabu Swami wonten Karang Kadempel. Yo, ayo Semar tak jangkung apa gegayuhanmu Semar. Werkudara, jaluk Semar arep mbok nggo ngopo? Pateni ya Gulastina. Wah. Madangi jagato mungum sapucaing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya won paripurna kula wis disengkuyung anginipun badhe miwiti mbangun desa ya Semar. Mugi-mugi nir ing sambikala mboten langgang setunggal menapa gandeng niki prabote ajeng terus dibablaske teng papan sing tebih mula nyuwun mapunten nek sakmenika kedah kula bubaraken Ndara. Ya mugi-mugi sami wilujeng ning sambikala samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal setunggal menapa.